Nek ngono ya nak aku tak karo linggih ya kolaborasi. Monggo, Oke. Pak. Kalamun waruh sliramu. Ora ngono aku ku dijatah kursi karo Mas Yono ta ora sih iki aku. Lamun weruh sliramu baten iki anane tansah renggu rasa tresna kang tak andem sarwa mikir hati ra bisa jenjem kaya rabi sangun jati saben wanci tansah nggodha ati nanging aku wedi bleka pungkasane temahan lara tresno Sinodret satremeng nglampahi kula sawasa pengendon jatan awak hatiku wis kapilon saibadungah rasaku lamun bisa Cacaketan selira. selira Yuk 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 yuk. Nasional Perdana Musik Indonesia. Lamun weruh sliramu baten iki anane tansah renggu rasa tresna kang tak andem sarwa mikir hati ra bisa jenjem kaya ra bisa ngoncati saben wanci tansah nggodha ati nanging aku wedi bleka pungkasane temahan lara tresno nadyan aga Yen kadulung nanging nanging jagat jagat
sajroning atiku. Nggonku nandang tresno iki. Tresno iki wis winodrat sakremo nglampahi. Sik Mas Agus. Sampeyan iki duduk manis mriki mawon, duduk manis, duduk manis. Ora ono jenengan kok iso ngeman aku iki tegese iki ono ada maksud apa piye? Panas Pak, duduk manis mawon. Oh, iki ora perkara panas e. Napa nih? Ora ada maksud apa piye? Napa? Ada tujuan Mas Agus, ada tujuan karo Mas. Pasti nih tujuan itu Ora, ada, Pak. Biasanya orang ngene lho. Pasti nih tujuan itu pasti ada, pasti duit ngono lho. Oh, iya nek duit. Anek anu. Napa? Nggih. Mas Yono bareng matur sawatawis. Mas Yono. Ndek dalu kula di WA kale kagungan sederek namanya Mbak Mun nggih. Wonten. Mbak Mun hari ini kula sedulure Pak munggah panggung. Sampun rawuh dereng. Mbak Mun di Mbak Mun. Piyai putri. Mboten teng mriki yo, mboten teng mriki. Oh, mangke mawon. Oke. Mangke nek pun rampung menawi. Mbak Mun mangke riyen nggih Mbak Mun. Mbah piyaine ndi ora urung ngono. Bacot ki nggih Pak nggih. Eh? Mun jeneng kendel mawon, lenggah. Alah aku ulo sawah aku ambek linggih ra apa. Lenggah mawon. Nah. Ulo sawah sapa ngendong. Ngendong tetenan hatiku wes kapilot saibaku rasaku lampun bisa sejagetan sliramu. Hey, yo. Abang ijo ning prapatan apa dik Aku jenenge stopan. putih-putih ning kuburan iku apa Aku jenenge pocongan. abang-abang rakotangan apa dik Aku jenenge rambutan. unggal gandul rasa rungan iki apa Kuwi jenenge kentongan Pak, kentongan. Bunda gandul warna-warna Dik ana jambu ana nono Ngentene pete. Gandul pancen nikmat ya Mas ya. Ana terong, ana topat, mat Pak Uri nek pamane ngene iki kira serasi berapa Pas. nek ora ngene lho ya ora lho Pak. Jiuh lah iki. aja dipoto lho Ora ya pas ya dipas-pasne ngono lho ya. Pokoknya anggere wis pas. acting tok ngono ya no Oke, masuk ke Pak. Masuk. masuk terus Ya nggih to, nek mboten masuk nggih mboten nganu, mboten penak. oh malah nyuwune masuk ya Pak ayo nak diatur ke Ayo jenengan sik kok. oh aku dhisik nek jenggulan ngene wis bener sairi pikun ngajar Lah nggih, Mbak Ulari jian kok selewat-selewo. Rawat dipecat. Gundal gandul ana kuping
Andi nderek nembang mboten? Monggo Nderek. Pak, mboten. Nek nggih miki tak aturke ya. Dadah tok. Ngersake tembang mangke saged. Nggih. Persalingan dipun paringi enggal saras nggih, Bapak. Iku Menika nggih sakit. nembe gerah. Nggih. Iki mbae ingkang tetak Nggih. utawa mbae sing sunat. Nggih. Ngono ya, Nok? Oke. Iya. Diajeng niki bakdanipun tembang Gondal Gandul menika Mas ingkang ngasta busana kaos cemeng Nggih. badhe nderek minggah wonten Nggih, ing panggung monggo. ngaturaken lelagon. Iya. Gondal Gandul ana kuping apa dik Kowe mono ati ati. asik Gondal gandel sing mbok gawa. Apa ya Mas? iki kuncine mbok rondo. Iya. Oke. Sampun Gondal nggih, Pak. Gandul Mas Tiono kalian Mbak Ayu.